adicara tasakuran pernikahan gelar adicara wayang wis ibarate tumbuh leh tutup kok nok ngono ya Mak. Wayang minangka ora mung dadi tontonan ning uga dadi tuntunan tumrap penguripane manungsa ana ing sadroning bebrayan, tuntunan uga tatanan kang akeh filosofi wayang kang bisa digunakake diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ngono ya Mak. Wayang saka lingganing tembung wajib sembahyang ngono. Ringgit Sunan Giri sing anganggit ngono. Lah yen dalang saka tembung udal piwulang sing becik, piwulang sing utama diwedharake lumantar media wayang. Ngono ya Mak. Dadi apa wae lakone, apa wae critane sing dikelirne ning dikelirne pentas karo dalang kuwi ceritane mesti ya kuwi nyeritake tumrap kabecikan ngajak menungsa supaya tumindak sing apik, duweni budi pekerti sing luhur. Ngono. Apa wae lakone kaya bengi iki ya Sokibul Hajat ya Pak Sutaji ya kuwi ngersakake lakon Pandhawa Syukur utawa sesaji Raja Suya. Ngono ya Mak. Ya. Dadi kaya bengi iki uga Pandhawa Syukur uga mengku filosofi piwulang sing apik, piwulang sing becik, amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Iya. Suradira jayaning rat, Swabrasta tekaping ulah Darmastuti. Ngono ya Mak. Dadi dalang kuwi nek ning bahasa Arab kuwi sinebut dalah. Oh dalah. Artine dalah yang memberi petunjuk. Oh ngono ya Mak. Ya. Kuwi nek basa Arab ya. Dadi dalang karo mubalek ya kuwi jane tugase padha no ya mulang perkara kabecikan ning nek mubalek bedane mubalek kuwi langsung berhadapan dengan audien ngono nek dalang dipantulne lewat kelir dhisik dipantulne lewat wayang dhisik lagi nyang penonton. Wah iya kanca-kanca Astabrata yo kreatif ya iki nak sasi sepi to no ya sasi wis mlebu rendeng ya tanggapan wis ora kaya Agustus September. Kanca-kanca yo ora gelem nek meneng sithik ora gelem. Oh no. Prai wayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no. Oh ya. Astabrata buka pengajian. Oh ya, jare Al Astabrata. Oh ya. Sing duwe gagasan sing nyaron kuwi Gusti Yarno. Kuwi asli wong pondokno kuwi. Oh, ngono. Berarti usul karo aku wingi. Bar buka pengajian. Buka pengajian dibanderol sih nek rapat wayangan lagi pengajian. Ora ketang buka rego 15 juta dhisik. Ora. Sapa kuwi tiyar kuwi lho sing nyaron iblis kan ya. Lah ya penabuhe yo nganggo lambi koko ngono wis kopian ngono sindene yo jiblapan ngono nggo iya wedane yo ndane cangkeme wong sing ra seneng karo aku ya ayo sinden komplit kok ana cik lupat mo 6 ya ana 6 Widawati ketambahan Mbak Lucy Brahman iki sing wis sold out utawa wis ya kuwi menikah lagi beberapa no sing liyane isih single isih durung kambon wong lanang iya senajan awake dhewe wis kulino sowan ning Sombron tidak ada salahnya jika dikenalkan di keluarga besar Pak Sutaji. Ayo nyekel mic sinden nanding dalang ayo mic kuwi lho jeng dalu Dik ayo nggih dalu Mas perkenalkan di keluarga besar Pak Sutaji gitu. Niki mendapatkan mantu orang Makassar. Siapakah nama Anda? Nama lengkapnya? Ya tepangaken nami kula Dwi Kumala. Dwi Kumala ana sarine ora? Mboten. Weh Dwi Kumala. Sak menika sampun menikah nggih? Sampun.
sampun. Pinaringan putra pinten? Setunggal. Cowok napa cewek? Cewek. Asmane? Jihan. Jihad. Jihan Gabriela Prameswari. Ya. Panggilane sapa, Bu? Gebi. Hah? Gebi. Gebi. Saiki anakmu umur pira? 9 bulan. Lho, 9 bulan. Nggih. Oh, 9 bulan bar lahir ya. Nggih. Masuk balik lah. Ya, mau kenapa betah jero? Iya. Dewi ku malah luar biasa. Wis pinaringan putra putri cewek. Ning lerek kono meneh. Ayo, namanya nama lengkapku. Nggih, saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, umur pinten, Bu? Umur 22 tahun. 22 tahun. Sekarang menempuh pendidikan di mana, Bu? Wonten UNESA Surabaya. Semester pinten, Bu? Semester 7. Prodino apa, Bu? Pendidikan Bahasa Sastra Jawi, Bu. Weh. Ya ane nyeluk yo ora Bu, aku lanang kok. Ya. Ya. Heeh. Saya dijelasne saya aku kering. Kayak apa, Mbak? Ya panggilan Bu itu bagi seorang perempuan. Nggih, Panggilan sebagai anak perempuan. Niku kan zaman dulu to nggih. Bu, lah terus lek lanang ki piye celukane? Kok ana sing ngeli, ana sing nang. Biasane nek kira-kira nang. Oh iya iya. Iya, Mang. Nang kentang kenang. Entang kentang ilang. Tang truk. Lagi-lagi. Undang anak kula ngono. Lagi iki lho dalang kok dikundang bintang tamu. Ya panjenengan ki padha karo anak kula sing barep to. Ayo no. Niki kan ngenalne putrane sapa jenenge Jihan. Jihan. Iya. Ngono iki dhek ngene. Aku besok iki Mas Heru lho. Oh, Aku sing besok gitu. lek duwe anak tak jeneng Jidat. Kok iso jidat iki. Perlu melek anak iku Jihan. Iya. Nah, Debi lah ngono wae lah. Ya. Belum kesusu anu ya, oh ya. Apa itu menikah ya? Ya belum dong. Lulus dulu. Berkarir dulu. Nggih. Cek 22 tahun iki sik dawa jangkae. Betul. Ya, terus kenerek kono ne. Ya, Pilih cenggalu. Nggih, Lejeng Dalu. Ya, nama lengkap sapa, Bu? Kula Sri Wahyuni Le. Wah, iso le ya Mas ngono lho. Nggih, Mas. Mbak Sri Wahyuni sekarang umur berapa? Masih 25 tahun. Oh, sabaraan. Masih kecil. Sabaraan saliting ya karo aku. Nggih. Sudah lulus program studi apa wingi penciptaan ya? Musik. S2. Nggih, alhamdulillah. Sekarang julukannya Sri Wahyuni SSN MSN. Masya Allah, tabarakallah. Aja marem sok tambahi dokter. Amin, Dokter Sri Wahyuni SSN MSN. Iya. Dulu. Mau S2 kok guyune malah bekaro jalan. Rabimu kapan? Bismillah tahun depan. Ya, wis berarti wis duwe calon. Sampun menika. Ya, wong ngendi? Wonogiri. Kan ada Wonogiri domisilimu ning Nganjuk apa Wonogiri, Bu? Nggih, Wonogiri mawon. Ya, Napa Solo ngoten? Oh, iya wirawiri Nganjuk barang. Nggih, wirawiri no. Oh iya. Ngeboti kanca-kanca. Ya, luar biasa Sri. Wis lancar sampai hari H ya Sri. Amin, pangestunipun ya Mas Akbar. Wis lamaran ya Sri ya. Sampun tak dongakno sampean ya entuk jodoh sing apik. Amin. Ya. Sing baik-baik. Aja nakal ya, dilereni nakale. Wis umure wis 25 ke atas. Wis wayahe tenanan karo wong wedok. Ya rasa kesusu rabi. Tapi yo kowe aja nambahi perkara. Mergo barke obang entuk tak salah. Saya biar dene bener-bener nih. nuturi kancane Mbak Lu. Kaget nyun sama Mas Akbar. Iya, iya. Iki Sri tenanan to iki. Sri Iki anak wedok iki tan budal tenan. Oh, nggih. Payu nek dagangane tapi kademen karo budal. Kaya Operasi do terus. Lah iya. batenku sing dek nyanyi request patah hati iki sapa? Nika mboten bios. Alhamdulillah, muga-muga Bismillah. diparingi jodoh selawase. Amin. Sampai kali-kali. Amin.
Wes. Pangestunipun nggih, wonten pun. Niku kok ndongane malah nuturi kula kok. Nggih kulino, ya gantian to. Sampeyan biasanya nuturi aku nuturi sampean. Wis jenenge kanca lho, Mas. Nah kali di Lereni wayahe tenanan. Iya. Menentukan masa depan. Nek sampean sukses ki yo enek wong wedok sing ngancani sampean saka 0 sampai sukses. Ngono lho. Lah biasanya pura tenanan. Biasanya gur dolanan tok Mbak wong wedok. Alah. Saya tak urus dia ora. Napa? Masa kuwi diarani omongi wong wedok nggih dolanan tok omong iya, Mboten no, Mbak. Mboten salah. Wanita itu kula nggih rumangsane to. Ibu itu kan ya seorang wanita. Iya. Nek kula nggih dolanan wong wedok padha karo nglarani atine ibu kula. Sampean ki padha karo kualat karo ibumu. Nggih to. Ora pareng ya. Mungkin dia mau mencoba beliau itu mau mencoba dulu ya. Lek kalau cocok berlanjut kan dia masih muda. Nah, Ya kan? ibaratnya mencoba dulu ki karakternya. Saling mendalami. Test drive. Lah, abang ki langsung ujuk-ujuk deng dengan leh. Malah nyanyer kabeh kok. Bener kabeh. Nenek mau coba-coba kan gak bagus Mbak, semua wanita dicicip-cicipi rasido dituku. Loh, orang dicicipi terus rasido dituku loh. Yang artinya mencoba ini tidak harus mencicipi. Oh, lah ya Mas aku dicicipi kok ora dituku ya disereni bakole. Aja cerewet andine. Andine. Sering buka Andine. rekor mancan penis payu dhisik koncone dijak. Andine. Iki kok yo nuturi neh iki kok. Wilujeng dalu selamat malam. Nggih, wilujeng dalu. Ya, nama lengkap lho iki wis ro kabeh. Deni Denko. ya, Deni Wulandari ya nek asli KTP ya. Nggih. Wah, anakmu piro yo? Lagi loro, Mas. Rencananya 5 arep nambahi, Pak. Nambahi donga, Mas, nambahi donga. Ini ki ora ya setan membo menungso ngene iki. Ora Mas Gojek, Mas. Wah, ya no. Loro cowok cewek Cowok sedaya. Cowok sedaya. Nggih. Luar biasa. Nama panggilan saja siapa dan siapa? Anakku, No. Abi sama Wisang. Wah, apik-apik. Anake sindene jenenge apik-apik ya. Iya no, kayak wayang no. Wah ya, Abi dan Wisang. Iya. Semoga saya bisa menyusul besok mendapatkan jodoh yang terbaik ya Mbak Denko. Amin, aku ora arep nuturi Mas, sampean wis seru jawabane. Iya. Ayo lere. Kaplok awe ya kan awe kancan dhewe. Iya. Wilujeng dalu selamat malam, Bu. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalam. Nama lengkap. Kula Yovika Listiarisma. Panggilannya siapa? Yop atau Pika atau Risma? Wis sak penake wae. Yop mana ya? Nggih. Nek ibumu kayak bulis ya. Nggih. Iya. Terus Dalem nang pirsa. nggih no jagungan mau sonten mriku. Oh, Nggih. nggih. Daleme kaya pundi? Kula saking Ngawi. Umurnya berapa? Baru 23 tahun. Oh iya 23 ya. Ya, 23 bener. Ya bener 23. Ya 23 tahun. Terus sudah lulus? Alhamdulillah sudah. Lulus. Wisudanya bisa Oktober kata-katanya ya. Iya betul. S1. Iya. Kamu jangan kesusuk mengenal cowok dulu ya, Kok ya. Mboten. Nah, kejar karir dulu. Iya, siap. Piye Kembangkan cak karir. siswa ora ning kenal cowok. Ling ki dalane omongi jajan-jajan lho. Kowe iki wis arep sudah ora ning mengenal cowok. Maksudnya niku nakale kan dekoning aku ngono lho. Yuk, Oh, iya. jangan sampai rekan-rekan kerjaku merasakan kenakalan seperti yang saya alami. Ya ngono. Iya, pinter. Pinter ya. Masuk ya, Kok ya. Iya. Perbanyak relasi, gapai cita-citamu setinggi langit. Gapai langit mengumpulkan bintang. Oke? Amin, amin, Yo, amin. mledek mrikone meleh. Wah, niki mosok dadak tekoni karir barang iki. Kowe kualat. Oke, maksudnya pun pemunden, kudune kula nyontoh mriku ngoten lho, kan Oke. karirnya sudah di atas. Wilujeng dalu Bu Parsinem. Nggih, wilujeng dalu. Kula mboten tanglet napa-napa, kula nyamu nyuwun pangestune mawon. Nggih, Nggih, kula kaliyan kanca-kanca sing tasih single gedabel niki. Nggih. Mugi-mugi enggal pikantuk jodoh sing sae. Amin. Ya, sing sae satemah saged nyontok anake Pak Sutaji. Amin. Ya, wah jane ngono ki wong tuwae cekak aos no. Ya, sing penting mula diarani sepuh ki asepe ampuh. Oh ya, disuwuni berkah pangestune. Ya, sadurunge Mbak Lucy jumeneng ngaturke sak langgam dulu, diuntukkan untuk penganten. Oh, ngono ya, Mak.
Sing saka ngawi ngadeg kondo. Sepati. Yuk. Apik. Thank you.